Nek ngene iki jan mening no, tepak pas iki. Eneng wong butuh dos. Kene iki melu ngopeni perang-perang taun nang melu tomen. Ora nate dikeki apa-apa ya. Berarti iki kesempatan. Kuno wae nglelang wong ngarep besar iki. Rego dos kan yo larang genane. Aduh. Aduh. Yo. Jan awak ra penak nek ini. Aduh. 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 Apa ki? Sudah manuk ya. Iseng seneng raine wong ini lho. Ora nggon liya wae jane ngene. Tapi apa ki jenenge tandane arep oleh rezeki gedhe iki ngene iki ya. Wis ora apa-apa lah. Cok. Esuk-esuk iki enake nyapa iki? Sename lah. Golek keringet ben sehat. Kayak engko mari ngono kayak kerja. Senam ah. Kok koyo ngene to ya nasibku. Wis urip susah ditinggal bojo pisan. Iki jane bapakku nang ndi to iki? Ora ngesakne anake. Jane bapakku ki nang ndi to? Ora tau ngesakne anake iki koyo ngene. Aku kesel ngene iki. Ning ditajani bapakku ki, ta yo. Sopo ta jane? Ya mene wis tangisan ya. Lah tambah soal banter. Loh, kowe to, Nduk? Malah banter. Nek banter lo nangis lo cangkem sak lawang kok iso. Lho, jane ana apa to, Nduk?
jane beneh ora isu-isu setangisan iki lho. Gendon, Pak. Gendon. Gendonnya apa? Gendon iki lho jane iki lho. Heh? Gendon ki nang apa iki? Wah, lah kok enak to lagu kuwi. Iki lagu sing lagi viral kae di Comania. Enak senang. Lah sapa to kae? Sayur, sayur. Sayur ayo. Kang. Mbok sayur. Hihi. Baik, enak itu. Baik, Mbak Lis. Bae. Lek sapa anjir kae? Aduh. Yo alah min iki ke turu kok nang kene. Turu ki nang omah kono lho. Turu mbahmu kuwi. Lah iki nyapa nang kene? Tiba kowe apa ora roh kowe. Lah polahmu piye to, Min? Heh? Golek nondok aku. Ndok wis mbok gawa kuwi ngono kok ya dadak kon golekne lho. Heh? Golek susu kan lo. Alah, wis ora metu banyune. Ya wis banyu-banyu kono lho, kosok yo kok dadak teh. Banyune ora ene lho, Min nang kene adoh kali lho. Kono lho golekne kono lho. Wis ben lah, Min, ben ngono ae lah. Wis ngono itu. Kebacut kuwi. Ngono itu. Oh, yo, iki apa sing mbok gawa iki? Yo, blangkran kaya ngene iki. Yo, nyebloki wong lho. Iki bakulan apa to, Yu? Ya bakul biasane kae to, yo dadak tekok. Ini panganan pura jare. Ya oke, manganan oke. Wong dodol ya urung payu. Jare mbak jare aku wis awet esuk urung plok-plok belas iki. Wis ndang golekno. Daganganku sing akeh lho. Ayo apa kowe? Ya kuwi akeh apa-apa enek. Enek pentol barang. Iki Iya, apa, Yu? keluwen piye? Kuwi anu, tape. Iki tape dingin to, Yu? Iya, nek rada ingi jenenge telo. Oh iya ya. Baru Yu. Pangan sih. Weton gayan iki? Gayan suluk. Suluk. Enak ya, Yu. Ngomong kok cibakul yu mendel e. Telo bosok mbok dol piye to, Yu? Lah tapi kan enak. Enggak. Nak, nek mau mangan alon to. Luwe Yu. Awet esuk utuk langsung ngarit urung plok-plok belas aku. Ini ya, Yu. Wis aku tak mulih. Ya piye? Tak utang sih ya. Lah rumangsamu kula dhewe mbok utang iki lho piye? Lah tak nggih kulane apa? Lah aku ora nggo duit ya aku bar kualas sih. Kok mau tak bayar suket no piye? Lah rumangsamu lho, aku wedhus ngono apa piye? Lah beke. Wah, Lah terus piye iki? Tenan to, seiso tak terne sesuk. ora iso. Tanteni jupukan duwite. Lah apa aku ndek utang to karo kowe?
Ya ora duwe, lah tapi tanggi kula aneh apa? Uang gue bosok godong. Lah ya mangkane bayaran. Jadi berang ora liwat to ya. Ya, kayaknya tak duit ya. Ya, tak enteni. Piro ya? Apa sing mbok pangan? Opak ro tape iki. 20. Bae yo. Berarti kan tape karo opak 20.000. Lah terus ya saiki apa-apa larang? Bayu Karepmu. Dolen ning Irak ngono yu 20. Lah aku bledosan mercon ngono. Umume opake 2,5 tape sewa lho. Oh, wong hitunganku ya wis semono kuwi 20.000 kok. Jabang baik. Wis ngono. Hah? Kana. Ya, Kowe engko kok sik panggal lek nangis sae tak jujri sandal cangkemmu lho nduk engko. Wong kok iso mlebu-mlebu kono ben gak dirungokne wong. Neng di Kandang, ini jero omah to kok tekok nang ndi lah. Ayo mlebu.